ceritane tresno nalika biyen aku lan kowe Bambang Toko Gedang masih bersama New Amanda. New Amanda buat anda. Cerah Foto Production, Ali Audio Sound System, Sobat Ambiar Indonesia. Masuk coy. Arek sis Masih bersama Cerah Foto. monggo. Senajan kowe ngilang rapi tak sawang nanging ning ati tansah kelingan Sakno manise janjimu kuwi larani ati senajan aku lara ning sekuat nyangka tatu sondodo perih rasane yen eling kowe angel tambane Sobat Ambiar Indonesia bersama Mas Gundes. Opo aku salah yen aku crita opo anane wong sing ning sanengmu ben melu krungu piye tenane opo aku salah yen aku crita opo anane ceritane tresno nalika biyen aku lan kowe buat semuanya. Masih bersama Cerah Foto. ABCF dan TVLS. Kita goyang bro. Asik. Pengendangnya Indonesia. Kita Tabla. Senajan aku lara ning sekuat nyangka tatu sing ana dodo perih rasane yen eling kowe angel tambane. Opo aku salah yen aku crita opo anane wong sing ning sanengmu ben melu krungu piye tenane opo aku salah yen aku kandha opo anane ceritane tresno nalika biyen aku lan kowe wong sing ning sandingmu ben melu krungu sing tak rasake. Terima kasih.